Wes pirang taun lawase ana kene ngentek tekane nantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh ranggutku. Asik kaya malam ngalor ngidul dadi bingung udan kangen wong ayu Jawa Bali najan sakedhep netra ati lega muga toto ya nu kowe marek ngundang begenggek nu Endang Sugarti saiki wis tuwek ndek nong nggih menika wanita Rai Gayor Rai Gayor Rai Gayor. Ketoke gendane Kakung Somo iki. Ayo. Eka. Halo. Jagong aku 50 gak ke Wisnu nah. Terke Wisnu jagong 50 aku. Jagong 50. Jagong 50 terke Wisnu. Rasa mbok tulis. Aja kuwi larunan ki mau. Iki gak usah mbok tulis aku jagong 50 modar acik. Potangan 20 tak balekke 50. Padane MC tipis. Tur ndek pene jagonge mau diuncalke aku jagong gleng ngene iki kok. Lah saiki mbok titip nang aku. Iya aku titip 50. Kok nulis. Oh iya. Rasa ditulis. Rasa ditulis. Lah aku ora njaluk Bali aku. Wong jagong ki ra enek jenenge motangke ra enek. Ya ikhlas ya Pak De. Sedekah. Dadi tiket swarga. Heeh, mbok gawa apa ora aku? Kok gak teko nggo. Sik. Tak gawake. Pak Dede Kleng. Iki mau wul apa nggonamu dhewe? Padake. Ya. Kowe ra apal aku. Siret. MC salah-salah duit. Bar nyairke Bang Lele. Utang. Bang Titil. Iya. Kuwi mang piye to ora sedo tiket nang aku? Nah iya, kae wong mleki kok. Lah iya. Direwangi mleki ra iso tuku ambulan. Aja ngono. Nganti kagum. Mbak Puji, Mbak Imbang. Yes.
jan saged penetra Wis dadi ati lega muga tok tangga ya jan piyaya setugel iki Pak yo Jan. nek piye cilik kan ngirit to, Pak. oh nek cilik ngirit Hemat pangkal kaya. lah terus Nek pamane sak padha gede-gede ngono nek tuku seragam ya kan justru penak sing gede krasa ya masara nganti mawon nek gede Ayo. kok nek keblekan kok nek masuk angin piye? lah mau kae begenggeke diperkosa karo Pak Didekle ora meteng kae Iki nek anu meteng anake lah iya nganu tukul siwur. tukul siwul diitek dasir wae yo Ini tahu patutan karo Pak Desomo nyenil gene ndase kok. iki ketoke kancaku ketok iki